iso wis dianggap biasa sebab apa? Kulino. Masuk. Anjir lo anjir. Anak sekarang. Betul. Ini yang terjadi, Pak. Dan Anda jenengan meneng tok. Anjir teke ndasmu, tekmu itu udah biasa. Naudzubillah min dzalik. Ini yang terjadi. Kalau ini kita biarkan jauh dari Rasulullah Muhammad SAW. Tanggung jawab kita sebagai orang tua bagaimana? Ngapunten loh, Pak. Maka anak-anak sekarang cenderung liar, dia nggak punya akhlak, Bapak Ibu. Karena kita juga kadang-kadang malas ngene tak jewer paling andake mboke. Mboke terus ra trimo. Aku dadi wong tua ora tau jewer. Ingat Ibu, ingat Bapak, guru itu ndak mungkin ngetak, nggak mungkin jewer anaknya, anakku ora terlalu. Ora mungkin anakku nek ra keterlaluan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Pengajian kok kaya tegang ngoten nggih. Lah nggih kok kaya tegang kabeh ngoten lho. Tangannya diangkat semuanya biar enggak tegang. Semuanya bapak-bapak semua ditang. Sing ora gelem ngangkat tangannya kiding ya. Ora sah dhuwur-dhuwur dhewe kelekmu mambu. Sak menten mawon nggih. Bapak-bapak ayo lanangane ngahini. Nek kon ngangkat tangane angel kon ngangkat duran. Nggih, karena ini masih HUT RI. Ngoten nggih. Sing suarane banter rezekine nggih banter. Rezekine sumulun. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem mune untune lara. Ngoten nggih. Yo semuanya, kula nggih tak ngadeg Pak, gen semangat. Ayo, hadrah kabeh ngangkat le. Sip, sing los. Anu engko nek apik tak jak terus. Iki nggo dosa kowe. Yo. Aku tak karo niliki ana sing apik apa ora iki. Sakmene ambane tuwek ya. Oke, kula pekik merdeka, banter nggih. Merdeka! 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 Elok tenan. Medeni. Nggih, pun semangat nggih Bapak Ibu nggih. Ngapuntenipun gempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu merdekaning penggalih injih hawrat mundi dawuh saking panitia Bapak Ibu, kula ingkang kapuji matur wonten ing dalu punika mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pengajian niku nek kepengin jamaah tetap semangat. Nggih ta nggih? Ora cegah, ora keju, syaratnya mur siji, aja suwe-suwe. Pengajian niku nek kesuwen penyakite loro. Siji ngantuk, loro gringgingen. Gandeng umpek-umpekan anggar selonjor jejak kancane ra sida. Nggih mengke sak cukupe mawon nggih. Sebab sesuk lare-lare sekolah. Oh prei to nggih? Nggih. Oh lah kok mubalik kok dihapusi to nggih? Iki sok ora ngerti nek mubalike guru ya. Dosa kowe. Aku ki ya guru dhewe sesuk mlebu. Prai.
Yang pertama, ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dan Gusti Allah. Dalu punika tasih saged tindak pengajian dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Senajan to niku basane napa, Pak? Senajan to sakmene iki ambane termasuk kula niki nek ditari awak mesti do kesel. Apa meneh wong wedok-wedok kuwi lho sedina penggawean rabar-bar. Bar subuh wis isa-isa umbah-umbah olah-olah ngedusi bocah korak-korak. Wis sembarang penggawean rabar-bar. Hidup Bang Wedok. Hidup Bang Wedok. Hidup Bang Wedok. Rungokno wong lanang-lanang iki. Ngeten niki pengajiane santai mawon nggih. Mboten sah tegang-tegang, ngapunten saya menyesuaikan soalnya sakmene ambane gak ono sing enom. Tuwek kabeh. Ha iya, mula digawe sing rasa tegang-tegang, sing santai-santai mawon. Kok nek dikeki tegang malah geblak ngono. Nggih. Nek ditari awak sakmene iki sapa to sing ra kesel kabeh do kesel wong awan mau esuk mau do duwe penggawean dhewe. Ditari mripat sapa to sakmene iki sing ra ngantuk wong mas jam wayah meh jam 10 wayah istirahat. Apa mbok kira sing nyekel miki ora kesel ora ngantuk? Kesel ngantuk ngono lho, Dik. Tapi kula tetep teko mriki wong wis di DP kok. Iki nek ra di DP ra tak nyanyi aku. Halo. Dadi ngapunten nipun Bapak Ibu. Kesele awak dhewe ngantuke awak dhewe sekali-kali diampet. Kesel kabeh ya do kesel ngantuk turu awak diki bendina turu. Turu sedina 8 jam kok ora jeleh-jeleh. Halo. Turu bendina kok ora waleh iki lho. Waleh iki jeleh ngono lho. Maksudku, Dik. Halo. Nggih napa mboten? Mula nyon ngapunten ayo kesele diampet, ngantuke diampet kanggo pengajian. Wong pengajian ki ora bendina, kala-kala. Apa meneh Maulid Nabi ngenten iki, entene lak mur setahun pisan. Nggih napa mboten? Umpama ana kok pengajian ngene iki bendina, panitiane sing geblak. Nggih napa mboten? Nah, mula monggo semangat nggih. Ngantuke diampet sik, kesele diampet sik. Ngoten, kula wesel Pak, asline kula niku wesel banget niki mau nembe mantuk ing Demak. Wong ngapunten wong nembe kondang-kondange kula niku. Oh, dosa kowe. Kira ngerti sapa kelik iki. Nek iya, nek Joko Tingkir lak wis kulino. Kulino luput maksudnya. Awas mah ngger luput nek tak juotos kowe. Ngeyel. Nggih, syukur datang Gusti Allah, nikmate Gusti Allah diparingno ning awak dhewe bendina tanpa nganggo mandeg. Nggih napa mboten? Nyon ngapunten nikmat ora kudu wujude dhuwit. Terkadang awak dhewe nyon ngapunten nyandai nikmat rezeki iki mesti wujude dhuwit. Niku kleru. Loh, angel kok. Wong kene iki dijak omongan no angel. Nek urusan duit malah golak. Oh, sing angel duwite iki. Aku ki ngomongnya tenanan lho, Dik. Nggih napa mboten? Sing jenenge rezeki nikmat ki ora kudu wujude duit. Awak waras ya niku tidak ada tandinganan dan tidak bandingnya. Ngono lho, Dik. Kula nyon ngapunten pancen awak dhewe sing rawuh niki rata-rata pasti yakin rata-rata rapati ndedit. Mesti to, Dik. Wong ki anggere sapa pengajian yakin rapati ndedit. Nggih. Oh, piye to iki? Wong ki nek sabone pengajian yakin rapati ndedit. Nek ndedit sabone mesti neng. Nggih. Mang tonton mengke nek nyuwun ngapunten mengke nek do infak niku lak rata-rata 2000. 2000 keplah. Dongane ya Allah. Lancarkan rezekiku. 2000 kok nduk lancar iki. Halo. Masuk mboten?
Pancen awak dhewe urusan bondo donya derajat pangkat rapati gablek. Betul? Pancen awak dhewe iki durung duwe apa-apa. Urung iso tuku apa-apa. Ning nyatane awak dhewe iki jek doyan apa-apa. Niki nikmat, Pak. Mangan sak mangane lawuh sak lawuhe paribasan sego anget disambelke korek plenyekke tahu tempe. Nikmat. Ngono lho, Dik. Apa nek nikmati kudu regane larang? Jenengan dahar jenengan ngunjuk regane atusane won sampai jutaan rupiah. Nyuwun ngapunten bandingkan dengan sego kucing. Sesuk-esuk dadine padha tai. Masuk. Urusan enak karo ora enak kan garek kowe iki wetengmu ngelek ora. Ngono lho, Dik. Dong apa ora? Wong nikmate Gusti Allah niku asline mur sego sak puluhan karo wedang sak cecepan. Paribasan ku anggere weteng wis kelebon kau, kuwi digek liyane wis gedhek tak anane. Angel kok Dede. Angel kok Mas. Memang anu di nek misale ngadepi pengalaman kula misi ngadepi hampir setengah tuwa setengah. Oh, omong Halo. Iki kok mbok kaya bapak-bapak iki lho, kalem-kalem, nyenengke. Hidup Bang Lanang. Hidup Bang Lanang. Hidup Bang Lanang. Ngawur. Wedok iki ra iso hidup. Sing arep hidup ya apaan iki. Halo. Nyun ngapunten awak dhewe rasa meri karo tanggamu, awak dhewe rasa meri karo ngarep omahmu. Tumpakane mobil duwite akeh, duwe apa-apa, iso tuku apa-apa. Kuwi lak rumangsamu. Ning kenyataane wis ra doyan apa-apa. Wis ra iso ngopo-ngopo. Kok dengan jelasnya kok. Senangan gitu iki. Ampun malu-malu niku. Halo. Ngaten nggih? Ngapunten duwite akeh iso tuku apa-apa, duwe apa-apa, ning sayange wis ra doyan apa-apa. Apa gunane duitmu akeh? Halo? Nggih napa mboten? Wong numpak mobil sing nyupiri ya sopire. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kulkas sakmono ambane isine panganan tok sing mangan ya pembantune. Wong slirane iki mangan legi ya wis rawani, gula darahnya tinggi. Sate rawani, gurih rawani, asam urat kolesterol. Wis piye coba nek model ngono ki piye? Apa yang akan dibanggakan? Bondomu? Derajat pangkatmu gak ana gunane. Mula awak dikis kaya ngene iki alhamdulillah. Rasah neko-neko. Maka pesan saya yang pertama bagi teman-temanku sekalian, sibukkan dirimu bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Iki anyar, Mas. Tak baleni pisan, Kas. Ndak lali. Halo. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Masuk? Nek basane piye mriki, do ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Masuk? Hidup akan tenang, Pak. Hidup akan nyaman. Ojo diwalik wong urip ning alam donya kok kakehan sambat nganti lali syukur marang Gusti Allah. Iki wong gesek. Ibu, bapak, ngapunten teng pundi-pundi kula matur, memang saat ini perekonomian kita sedang tidak baik-baik saja. Tetapi bagaimanapun kondisinya rasa kakehan sambat. Golek duit pancen lagi angel, regan-regane muda. Lho, sakniki kulit kula rada ireng niki. Kula rada ireng niki, Pak. Mergo napa niki? Antrian bensin niki. Kesuwen ngentak-entak gue harus tunggu bensin nganti sak jam. Memang tidak baik-baik saja.
Tapi bersabarlah, suatu saat pasti akan berubah lebih baik. Ora usah berkeluh kesah, rasa kakean sambat. Wong wedok-wedok lho senengane sambat. Apa enek wong lanang kok sambati lanangan apa? Ingat kami laki-laki itu tidak butuh kata-kata. Yang penting kita bekerja, oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Kami laki-laki tidak takut mati. Oke? Oke? Tapi kami takut istri. Oh dosa we. Kowe tak ketoke gembira banget. Oh berarti bojomu wedi karo kowe. Padha aku ya wedi. Aku mbok mutar to ning arepe bojoku ra wani mutar to ra wani aku. Aku wani ngomong ya ning arepe jenengan ning arepe bojoku lho. Kowe iki ngapa ngono iki satus meneng ae. Halo. Bisa diterima nggih? Wis pokoknya rasa kakean sambat semuanya disyukuri dine mati. Masuk? Rego-rego mundak ben, rasa dituku. Penak to, Mas? Lho kok nek rambut tukane lak kono rugi dhewe. Lho, penak to? Lah iya urusan lombok larange geger, wong wedok-wedok kuwi. Wong kuwi lak barang pedes to, tokno seminggu kowe rasa tuku seminggu lak bosok dhewe. Ingat wahai para istri, dengarkanlah niki penting. Woi. Kami lah wong ngulati aku terus, Mas. Aku sese pedhi dhewe. Wonge rada lemu pokoke. Arep dhewe. Loh. Bu, ibu, kami laki-laki itu tidak butuh lombok pedas, nggih, nggih. Kami nggak butuh lombok, cukup ngrungokke suaramu wis pedes. Dong ora. Lah iya ngrungokke suara bojo wis pedese ning kuping lho. Masuk. Bersyukur kepada rasa kakean tidak usah banyak berkeluh. Masuk nggih? Sing nomor loro, aja kesuwen nyawangi tangga. Wis. Urip murah bakal layem kowe. Tanggane tuku TV kowe sing masuk angin. Sebab kowe nyawangi tanggamu. Kono tuku kalung kowe bingung, mlebu metu ngomah wong lanang digoleki, "Pakmu, metu wose." Kalau ngarep omah gelange anyar. Sing marake urip ruwet ora tenang ya kuwi. Ngono lho. Dong ora. Jangan kau terlalu lama melihat kebahagiaan orang lain, kuwi aja sok seneng bijeni tanggamu. Kono ngono-ngono ya ben urusane dhewe-dhewe. Senengane kok bijeni. Ngene wahmu balik penak bendina itu lho. Kowe iki wong iki ngene iki lho, Pak. Senengane ngono kuwi lho, Pak. Rumangsane dadi mubalek iki penak. Ya wis kono dadi mubalek. Kowe dosa kowe. Ngene iki ya beresiko. Lho disyuting wong pirang-pirang ngene iki nek pedhotane luput iso dikunjara aku. Ngeri lho masakan iki resikone dhuwur lho, Mas. Karena resikone dhuwur mula saiki regane ya dhuwur, Mas. Ngono. Dewan ada Pak Dewan. Oh Pak Dewan ada? Endi Dewan Pak Dewan? Ana Pak Dewan pundi Pak Dewan? Ora usah ndelik ngono kuwi. Engko nek ndelik ra dipilihne lho. Oh, nggih ben sing nyawer kula nika nggih. Jenengan sing nyawer kula nika nggih. Nggih. Mboten. Sanes. Allah mbok nyawer ya. Nggih. Mbok nyawer, mboten napa-napa. Wah, dewane nyanyi. Betul Pak niki namung guyon nggih Pak nggih. Mboten napa-napa. Mengke mantun kenten-kenten manggon. Ya kok didomaro hadroh, aman-aman. Halo.
Ngeten nggih Bu nggih. Jangan kau terlalu lama melihat kebahagiaan orang lain. Ojo sok seneng bijeni tonggomu. Nggih. Karena kau sibuk mergo awakmu ki sibuk bijeni tonggomu nganti kowe dhewe lali apa sing wis mbok duweni saat ini karena kau terlena melihat keindahan orang lain. Ngono lho, Dik. Kono gelange gede. Kono kalunge gede. Kono mobil anyar. Kono omahe apik. Bapak-bapak ya ngono, kono bojone luwih ayu. Ngeten nggih Pak nggih. Pak kula casi pirsa nggih Pak nggih. Bojo kok elek-elek ngene iki Pak. Nggih. Ku banyak kelebihan. Ngono wong ki anggere elek malah banyak. Ning wong ayu ku malah banyak kekurangan. Wong ayu ki biasane ra iso masak. Alah kayamu. Ngerajang lombek, aduh sorry tanganku katar, pedas. Gini ngoten. Ngoten. Wong ki anggere ayu, godhog wedange gosong. Halo. Halo. Masuk nek wong elek ngene iki biasane sregep gawean sregep, temandang cak-cek. Nggih saksep das-das. Nggih kelebihane siji nggih awet. Awet elek ngoten lho. Mang pirsani wong ki anggere elek suwe-suwe tambah elek. Ya awet. Nomor loro nggih. Ora. Ngapunten Pak. Dek rumangsane apik. Halo, iki bojone sapa to Pak? Lah nggih sing nomor loro anu nggih aman nggih. Wong wedok ki anggere elek niku aman. Ditinggal lunga sewaya-waya. Aman. Piye bojomu Kang? Aman. Sing doyan sapa? Gendruwe gumo. Ora. Lho nek jenengan rumangsa berarti hooh. Bu, ngapunten Ibu, ngapunten. Sing nomor 3 wong elek iki biasane sregep gawean, entengan. Mriki nek enten wong digawe niki ibu-ibu nggih enten sik usum rewangan nggih. Sing bagian belakang. Nggih. Lah iya. Kadang sego, goreng-goreng. Niku biasane ibu-ibu sing napa? Lah iya. Sing ayu-ayu paling tekone keri ra gelem temandang kakean cangkem. Isine ngurmai dutak. Gladrena ana cuwar. Ngen ki kakean banyu. Halo. Oh namung guyon mawon nggih Bu nggih. Wis pokoke jangan kau sibuk menilai orang lain karena keindahan nyuwun ngapunten keindahan kebahagiaan orang lain tuh belum tentu sesuai dengan kenyataan. Mula ana istilah napa Mbah? Wong urip ning alam dunya ki wang sinawang. Apa yang kita lihat belum tentu sesuai dengan kenyataan. Kayak ketoke ayu tapi anu judes. Yo ayu judes lumrah, lah nek elek Pak judes iki. Arep dijudeske karo banget. Wis elek judes. Kaya reton bladak. Halo. Belum tentu sesuai ora. Jadi belum tentu sesuai dengan kenyataan. Ngeten nggih Bu nggih. Wis pokoke apa yang kita lihat kadang-kadang semu kok. Mosok wong kok bendino metu. Tasuk bedhi-bedhi ra tau nang omah. Ora ngerti yo nek nang omah dioyak-oyak mendling terus. Loh, kita nggih. Nah, mula kan ngoten nggih Pak nggih. Bapak-bapak nggih ngoten, kenapa biasanya rumput tetangga itu lebih hijau? Bapak-bapak rasa pengen soalnya kono perawatan. Ora kaya bojomu. Tongkak nganti mlethek-mlethek. Wajahnya glowing tapi kileng-kileng. Nggih. Halo. Banyu bening dicampuri areng. Ayo Mas, selawatan Mas.
Ayo nyambut gawe iki. Ngono lho, iki padha nyambut gawe ini kok sing muni aku terus iki lho. Kaya biasane engko nek aku muni aja ditutuk. Eling-eling kowe le. Nggih ben sing nutuk aku to kowe. Nggih kula niku lak pun ngeten lho, Dik. Aku pokoke nek muni aja ditutuk. Nek ditutuk aku kula dadi gundung-gundung. Nggih, wus. Kaya jaran apa kae. Akhire mboten enten sing iso nambani kula. Soale ilmu kula gedhuwuren. Mengke bareng-bareng nggih. Nggih. Oke nek pas selawatan tangane diangkat. Nggih, niate ning ati mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad, rindu karo Kanjeng Nabi. Wong iki kan pas Maulid Nabi, cinta karo Kanjeng Nabi. Pokoke niate rindu, kangen, cinta karo Kanjeng Nabi Muhammad. Karena rasa cinta dan rindu kita kepada Nabi Muhammad, semoga kelak tangan kita ini digandeng dengan tangan sucinya Nabi Muhammad SAW, masuk surga bersama Rasulullah. Amin Allahumma. Siap nggih? Siap. Gedang kluthuk. Kok gedang kluthuk to, Mas? Banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing. Endi? Tak tilikane. Astagfirullahaladzim. Sakmene kok bureng kabeh. Ngerti ngene mau ranyang aku. Wis di DP lah ya. Apa kowe ngerti DP-ne pira? Oh dosa kowe. Banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing kok sikile angkat tangan selawat Allahumma sholli wa sallim apik tenan nek Joko Tingkir jos tenan. Sapa sing nanggap Joko Tingkir ra mungkin gelo. Oke? Apa meneh dipasangke kalih kula. Loh, perkara rego kena dirembuk. Ngono lho, Dik. Ngoten nggih Pak Dewan nggih. Kapan nanggap? Monggo Pak Dewan, ayo sing los. Pak Dewan terus pucet. Halo. Banyu bening neng apa sing wajahe glowing kok tungkae angkat tangan selawat Allahumma sholli Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jangan kau terlalu lama melihat kebahagiaan orang. Ngapunten piwucalipun para pinisepuh le cah bagus nduk cahayu urip ning alam donya kiwang sinawang. Ngoten lho, Pak. Jangan kau percaya indahnya orang lain. Nggih? Karena apa ngapunten Bapak Ibu? Itu belum tentu sesuai dengan kenyataan. Masuk? Wes apa yang kita miliki disyukuri,
mati. Wis ngono wae, sing penting niku. Halo? Bisa diterima? Bisa nggih? Sing terakhir ngapunten Ibu. Halo? Angel kok. Angel kok wong kene iki angel. Angel. Mbok wong kaya wong sing lanang-lanang iki lho ya. Anteng-anteng nrimo. Wong lanange dipiyek-piyekke manut. Oleh, oke. Ngapunten Ibu, ngapunten Bapak, ngapunten karena kita ini terkadang ngapunten dalam hidup tuh ngoyak gaya, ngoyak gengsi. Maka ada kalimat yang sangat luar biasa dari orang tua kita. Ojo kowe sok kepengin gayuh perkara sing pancen awakmu durung gaduh. Tapi karena keinginan kita yang begitu kuat, gengsi kita terlalu kuat. Sehingga apa? Yo iya, padahal urung mampu, ning nekat. Sing disawang tonggo, sing dicawang ngarep omah. Kono tuku PCK, kowe melu-melu tuku PCK. Lho motor gede lho, Pak. Motor gede lho. Hah? Lah ya PCK. Piye to iki? Ngono. Dong ora? Lho, nek ngarep omahmu genah mampu ngono lho, Dik. Nek kowe rung mampu aja mbok peksa modalmu mur KTP karo gamblek. Ngapunten, jiku seneng tekomu motor seneng, tumpakane motor seneng ning bulanane nyelu. Ngono lho, Dik. Ini yang menjadikan hidup kita tuh ruwet, Pak. Kowe rung mampu nek kowe ngeyel, kowe nekat. Maka terkadang kita ini tidak bisa membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Kau cenderung mengedepankan keinginanmu daripada kebutuhanmu. Engko nek wis keser-keser keinginanmu, kowe lagi sambat pas nggon kebutuhanmu. Beras larang, lombok larang, kowe geger. Tuku motor belasan juta, kowe ngomong murah. Iki lak wong wis kene do geseh to, Pak. Betul. Ini yang terjadi. Mana lho, Dik? Urusan anak sekolah, ngapunten Pak, ini yang terjadi wong kula niku nggih guru dadi tahu persis. Anak arep sekolah JM SMP wis tukokke motor. Ngapunten Pak polisi. Iki polisi tenan apa ora iki? Saestu nggih, Pak Babin nggih. Pak Babin. Pak Babin. Sip. Sip. Jenengan sing tegas, Pak. Nggih. Kula tanglet Pak polisi, bocah SMP niku wis entuk naik motor dereng. Dereng. Ha, rungokno kuwi. Rungokke. Kadang-kadang kita dadi wong tua rumangsa gagah nek wis iso nukokke motor anakmu di SMP, mbok tukokke motor sesuk sekolah ben mangkat dhewe. Alasanmu kowe repot ra iso ngeterke anakmu. Motor sampai belasan juta, sampai puluhan juta. Kowe iso nukokke, giliran seragam. Kau miskinkan dirimu di hadapan instansi sekolah. Mboten gadah arta, Bu. Iki lak wong tua gendeng ngene iki to. Dan ini terjadi, Pak. Ngono lho. Wis gen-gene wonge gen krasa wonge gen. Wonge cerak wit pokoke. Nggon wit nggon pot-pot pokoke. Oh, aku berarti. Iki pot iki. Wah, balik iki. Nggih, masuk nggih Bapak Ibu nggih. Jadi tolonglah please, kowe ngoyak gaya gen wis disawang wong ketok kaya wong duwe kaya wong sugih. Ngapunten, Pak, ndak perlu gaya hidup itu. Kok terlalu seakan-akan kowe kaya wong sugih-sugih tumpakane PCK gelange ngremceng nek mlaku nganti glendreh-glendreh. Tapi giliran kowe ra tok BLT kowe kakean cangkem. Iki mu piye? Pengenmu kaya dadi wong sugih giliran BLT ra tok kowe malah rempong. Wis iki pedhingan mlarat sak jeke nang kene iki. Teko wonge teko. Wis ya. Wonge manggone rada mburi kok. Wupluke ireng. Halo. Bisa diterima? Bisa nggih? Maka ngapunten saya ngajak, ayo hidup kita dibikin simpel. Hidup dibikin simpel. Simpel wong urip piye to? Mengke mang goleki liyane niku lak mboten enten.
Wong urip sing simpel niku ngantuk turu. Kesel ngeleh ngalak pengen jajan pengen dolan sudah itu tok liyane ra ono. Lah iya dolan iki lho, Dik. Piye to iki? Bose, jenengan terus mikir kayak ngene, lah nek ra ndedet, apa nek wong dolan iki kudu ndedet? Oh, lah niki salah persepsi jenengan. Jenengan kan iso jalan-jalan turut sawah, numpak pit. Yang namanya piknik lah ora kudu bayar to, Dik. Iki tidak simpel tapi ngeyel kok. Masuk nggih? Sing marake ruwet iki mergo keinginan kita yang macem-macem. Ora sumbut karo kemampuan. Terutama ibu-ibu iki lho. Lho ngene lho, Dik, saiki tak jenenge wae wis. Iki ora tak. Oh iya. Ini ngejak kerengan iki. Ngene lho, Dik. Jenengan iki lak ngerti bojomu ki kan penggaweane apa? Kan jenengan paham. Sing ngerti kekuatane wong lanang sapa? Wong wedok to. Bojomu ki penggaweane apa, gajine pira, kemampuane sepira. Jenengan mudeng. Tapi kekarepanmu, keinginanmu macem-macem. Lho, tonton nganti pucet-pucet kaya ngono kuwi. Memang laki-laki itu tidak butuh kata-kata kok, Bu. Mereka bekerja keras demi istri dan anak-anaknya, berjuang mati-matian. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Jenengan nang ngene, Pak. Kula mawon sing ngandangi sekian. Iki masalah harga diri iki. Ngapa? Lu wong lanang direwangi pentalitan awak grubut leget kabeh nyambut gawe demi istri dan anak-anaknya nganti wayah istirahate mangan disambi-sambi temandang. Lah kok ning omah sing wedok mertintokan oh ya. Apa ora? Betul? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lah iki bojone sapa to iki? Nggih, ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Ngono jek ngelokke wong lanang, Pak, kowe kok saiki ra iso romantis kaya mbiyen. Ya Allah, Bu, wong lanang sing arep romantis piye? Wong lanang sing arep romantis piye? Wong lanang sing arep romantis piye? Wong penjalukanmu maneka warna. Gelang nek rasa pelek ora. Wong lanang wis bunel uteke. Kok kon romantis? Nggih? Lagi mulai nyambut gawe kledang-kledang kepengin romantis rupamu kok telak. Sawangane ra penak. Ditekoni alon-alon Dik kok kowe koyonan ngopo? Untuku lara rasa cerewet. Wong lanang sing arep romantis piye? Dek, aku kesel bar nyambut gawe aku ngelak tuwekan kaya ora ngerti nggone. Galo cerete ning mburi. Arek ngeturke kakean cangkem. Piye coba? Bukan. Oh ya wes berarti dudu no. Lagi bojone sapa? Nggih kok kula malah curhat nggih. Lah iya kok kula malah curhat iki ngopo iki? Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Bu kula caosi pirsa nggih Bu nggih. Nek ana wong lanang. Wong lanang niku ngapunten Pak, nyambut gawe wong lanang. Nggih. Sing kesel wong sing glubrut wong lanang. Ning sing duwe dhuwit betul. Lah iya, sing nyambut gawe sing lanang, sing bluprut sing lanang, sing nyekel dhuwit. Wong lanang go njaluk 50.000 nggo tuku rokoke, utang lho iki. Sesuk dijoli wae. Wong wedok trondole ngono kuwi. Wonge ya ana, Mas. Wonge cerak cagak.
Lingge cerak cagak. Wonge saiki ngulatke aku. Halo. Pengajiannya santai mawon nggih. Ngapunten Ibu, saya mengajak untuk bersyukur dulu, nggih. Ibu, kula caosi pirsane anak wong lanang wis gelem nyambut gawe, bojomu gelem nyambut gawe, membanting tulang, bekerja keras demi bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Nggih, bojomu ora neko-neko. Mari Lampung nyambut gawe mulih ning omah, ora mampir nang ndi-ndi. Ora ngopi, ora nongkrong, ora ngerokok, ora medok, ora judi, ora ngopo-ngopo. Yakin bojomu itu limited edition. Langka golek ngono kuwi, ra ono kecuali. Oke. Dosa kowe. Wong wedok kok urusan duit, kelong 50 wae kranjingan. Nggih. Kula niku nggih wong lanang nyambut gawe. Ngene iki ya nyambut gawe mangsamu iki. Hahaha. Kok tekan omah ya dikeke. Kelong 50.000 wis tak omongi, iki mau kelong 50.000 tak nggo tuku rokok aku. Aku mau nang kono ra dikeki rokok. Niku ya tak omongke. Dadi tak omongke. Ra rokok-rokokan. Marai boros. Halo knalpot nganggur lho. Apa ya wong lanang kon ngemut knalpot iki lho. Nek wong lanang gur senengane rokok is ben to, nggih. Ten nggih Pak nggih. Hidup rokok. Mon. Ngrokok gur-gurjene ngrokok diunek-unek kowe gur munamuni. Bojomu kok nek nganti mandeg tenan ngrokok. Terus kesenengane ganti liyane geger ngene. Wong lanang iki nek wis ora ngrokok, senengane biasane wedokan. Oh, pilih wedokan apa rokok? Nah, oke? Sip. Sesuai dengan sing mbok omongke mau lho, wis tak omongke lho iki. Senengane kula ngoten. Nggih, wis ngono iki malah jenengan ngendi monggo Pak mangrokok sak kobonge cangkemmu ngono malah. Boten namung guyon nggih Bapak Ibu nggih. Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awakmu durung gaduk. Nek kowe wis gaduk monggo, nek durung jangan paksa. Oh, awak dhewe iso tuku motor sing second ora masalah. Nggih. Nggih napa mboten? Alhamdulillah tekane padha. So rasane neko maka hidup itu dibikin simpel seperti tadi Bu, rasane neko. Wis ngoten mawon. Pengajiane rasa akeh-akeh. Oh, wong wedok senengane ngono kuwi ya, Mas. Mau dijak pertama klewo-klewo. Kadang ngrasa penak mosok ngono tok. Yo apa-apa kok wis. Lah kono ora ngrasake kene sing petentengan kaya ngene iki lho. Nanti gembrobyos kene gembrobyos kok ngono apa-apa. 2 jam kas nggih. Ya ora masalah. Arek panitiane wani apa ora? Ndang nggih. Wong yo apa-apa ki sak kira regan yo ngundang iki nggih. Mosokmu balik ramun. Halo. Oh, sakniki materi nggih. Materi wah kurang 10 menit. Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku dasare cinta. Nggih, dasare napa, Bu? Cinta. Tresno. Cinta itu berada di dalam hati. Nggih napa mboten? Wong ki nek tresno aja mur mbok batin tok. Awak dhewe ya tresno cinta karo Kanjeng Nabi. Nek wis tresno terus lahir ning lesan. Mula kuwi ki nek wong tresno niku napa? Ning atine wis mantep terus dilahirke lewat lesan. Nek cah nom-nom aku cinta padamu. Ngono lho, Dik. Cah nom-nom ki nek lagi gandrung kasmaran karo pacare misale. Dina-dina sing disebut nggih jenenge sing disenengi niku dhek wau. Sing dieling-eling ya. Ngono lho, Dik.
Kaya awak dhewe iki lho. Kaya awak dhewe iki nek tresno cinta karo Kanjeng Nabi, dimanapun kita terbayang-bayang angen-angen karo Kanjeng Nabi. Mau makan teringat padamu, mau minum teringat padamu, mau apapun teringat padamu, oh bojoku. Ku menangisku karena rindu, aku bersedih. Iki apike dangdutan Mas. Maka nyun ngapunten Ibu, halo. Kawak dhewe nek ngaku cinta, ngaku tresno karo Kanjeng Nabi. Yang pertama, banyak menyebut namanya. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersolawat kepada Nabi. Maka ada perintah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah dengan solawat yang sesungguhnya. Solawat, ayo solawat. Ayo Mas, tadi wis tak pancing. Ayo nyambut gawe iki. Wis kuwi lagu kuwi. Ayo. Mergo do kurang solawat. Ayo Mas, wis tak pancing, ngono tutupno dhewe wong iki penggaweane dhewe-dhewe. Monggo Mas, Joko Tingkir dados. Mergo do kurang selawat, yen akhire uripe gampang kecekur maksiat, uripe dadi tersesat. sholli ala sayyidina Muhammad. Masuk ya Bapak Ibu ya. Mengenal Kanjeng Nabi Muhammad dengan memperbanyak menyebut namanya. Nggih. Syukur awak iki ya kenal sapa ramane, sama biyunge kan ngoten to nggih. Kaya bocah nek lagi jatuh cintane lak mesti ngerti identitasnya, nama aslinya siapa. Walaupun nanti kalau pas nyebut bukan namanya, tapi panggilan tersayangnya, Bebek. Loh, bebek. Loh, piye ta iki? Kula nggih ngeten Mbah, kula niku nek kalih bojo kula Bebek.
Terus bojo kula nek nyeluk kula. Ngeri. Wah, bojo kuwi anggere tak celuk bebek terus glundung-glundung kayak bebek. Ulet-ulet. Ya Allah. Makasih Pak Dewan. Oh, namanya Pak Wawan. Ya, sip. Lah ngene iki lho Pak Dewan. Kalau wong sak tanda tanganane turah. Makasih nggih Pak Dewan nggih. Saking napa Pak? Partai Gerindra. Lah sip ngene iki Dewane yo ngene iki apik. Iya dibagi. Ya Allah. Nah, sisine ding. Nah. Yes. Ya, nggo wedangan dibagi-bagi ya. Rezeki. Makasih nggih Pak nggih. Yang lain mana? Halo. Ngapunten Ibu. Kita sering menyebut namanya, mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngoten nggih. Walaupun ketika kita menyebut dan ngapunten, Allah Subhanahu wa taala menyebut Muhammad bukan langsung namanya. Habib ya Habibi. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawat Hop, pripun ning ati rasane? Prinding. Betul? Di situ tidak disebut Muhammad tapi nyebut nama yang terindah. Ngono lho, Dik. Dong ora? Mula adik iki kudu tresno karo Kanjeng Nabi, cinta karo Kanjeng Nabi. Ngono lho, Dik. Karek mula. Mengenal nggih. Nek jaman cilikan kula, ngapunten lho, Dik. Kula elek-elek tau cilik. Zaman kula cilik ngoten nek ngeten iki Mas, ngapunten Mas Joko Tingkir. Kula nek pas bulan Mulut ngeten iki kan nek riyen kan masjid-masjid senengane pujian, nek saiki do arang-arang soalé pujian bid'ah ngoten lho nggih. Dadi wis arang-arang. Dadi bocah saiki iki lolak ngono kuwi. Ditekoni ayahna Nabi Muhammad siapa? Lolak ngono kuwi ora ngerti. Soalnya ora dienggo pujian, Pak. Di situ sebenarnya nyanyian ngapunten ada dampak positifnya. Cuma orang terlalu memikir wah ora ana dalile ya udah nek kabeh ora ana dalile ya rasah neko-neko wis ngono tok wae. Wis kita ndak akan berkembang sampai kapanpun. Riyane wis do ngrembug nuklir pesawat kene murung ngrembug. Dolalah kurofat. Kita enggak maju-maju. Wong liyane wis nuklir kok ada JBA. Ya ora rampung-rampung no. Gila nggih, liyane wis senjatane kene tekan kono tekan kene berkuda, memanah, berenang. Ya wis kowe. Kalah kita, bukan kita menafikan sunnahnya Rasulullah, itu baik, tapi perkembangan teknologi sudah begitu luar biasanya. Ketika kau jual beli, penjualnya, pembelinya tidak ada, barangnya tidak ada, kau tidak katakan itu bid'ah. Padahal syaratnya jual beli apa? Ada penjual, ada pembeli, ada barang yang diperjualbelikan, ada alat jual belinya. Tapi sekarang tidak ada semua, Pak. Lewatnya aplikasi kabeh. Lah syariate piye? Dong ora. Mula saiki kita harus berpikir panjang gen maju ngono lho. Angel kok, Pak. Angel kok, Mas. Kon maju angel. Masuk. Nabiku. Ayo pujian mengulang masa lalu mboten apa-apa nggih. Bernostalgia garek 5 menit tok soalé waktune. Oh iya ding ditandai padu. Kan anu dibalekke kowe ini. Oh dosa kowe. Halo. Nabiku Nabi Muhammad, nabiku Nabi Muhammad. Bapak ingkang Rama, ingkang Rama, ingkang Ibu Siti Aminah, ingkang Ibu Siti Aminah.
miyos dalem dina Senin rapal. Halo. Wong kaya ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke ya mesti campur sari ya Mas. Halo. Dina Senin ing wayah subuh, dina Senin ing sasi April tanggal 20, ing sasi April tahun fil miyose nabi, tahun fil miyose nabi 571 tahun Masehi, 571 tahun Masehi. Sakniki bareng-bareng bapak-bapak ya bareng-bareng gen ketok. Nanti lah ngono Bu. Nyada. Oke, siap? Kok kaya suwe-suwe medeni ngono kok. Halo. Yuk Mas bareng-bareng Mas rasa diduduk bareng-bareng diwaki surono, oke? Wis 100.000 lho. Siji, bareng-bareng deh. 1, 2, 3. Nabiku Nabi Muhammad, Nabiku Nabi Muhammad ingkang Rama Sayyid Abdullah, ingkang Rama Sayyid Abdullah, ingkang Ibu Siti Aminah, ingkang Ibu Siti Aminah miyos dalem miyos dalem dina Senin ing wayah subuh, ing wayah subuh ing sasi April, ing sasi April tahun fil miyose nabi, tahun fil miyose nabi 571 tahun Masehi, 571 tahun Masehi. Ya Allah pinter, tepuk tangan anak-anak. Ya Allah. Ini TK mana? TK mana? Hah? Cantiknya, ya Allah. Giginya kelihatan, cantik sekali. Namanya siapa? Susanti. TK mana ini? TK mana? Oh, Aisyah. Ya Allah, mula tungak-tungak. Lho ngapunten nggih Pak nggih. Kaya-kaya ngene iki kalau kita ajarkan kepada anak-anak kita ngapunten Pak. Sekarang enggak. Ora ono sing ngapal. Betul? Lah bagaimana ke depan anak turun kita kelak 10, 20, bahkan 30 tahun yang akan datang. Anak-anak kita sudah enggak kenal siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senengane game online apa kae jenenge Pak? Oh, apa? Oh, Mobile Legend. Kowe malah ngerti no ya Nano. Mobile Legend, ya Allah ya salam. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Susunya gede banget tuh. Ra kuat aku. Kula pun nanti lho dikek gede niki tekan omah gumoh kula mak globok. Iya Mas tuwekane gumoh susu lho. Asem tenan marahi kunangan terusan. Lha bojo kula diambu-ambu kok amis to ya. Kok kaya susu rondo. Heeh Mas tadi konangan. Iya rondo bugel aku. Bugel apa ndi? Bugel. Halo.
Tetapi justru kita lebih mengenalkan kepada anak-anak kita dengan siapa? Manusia hero, manusia super yang dikenal di TV tele. Anak cilik balita tuh kok kelambi Spiderman, kelambi Batman, Superman. Apa yang diangan-angan otakmu? Otak anakmu? Kayak Spiderman, kayak Superman. Dulu ketika saya punya anak masih balita ibu, saya juga sama merasakan kula makdes ngoten. Saya ajak anak saya tak tukai kelambi Batman. Apa yang diucap oleh anak saya? Ya nanti kalau saya pakai baju ini bisa terbang. Tetapi kita kenapa tidak mengenalkan anak-anak kita dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Bisa diterima? Bisa. Maka yang pertama mari kita kenalkan akhlaknya Nabi Muhammad kepada anak-anak kita. Rasulullah mengatakan innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak, Ibu. Coba jenengan pirsani anak-anak kita wis ora ndek tata blas. Jauh dari akhlak. Maka sudah dicondro oleh para sahabat kelak di akhir zaman. Nyuwun ngapunten, negara kaum ini akan morak-marik jika apa? Akhlak manusia sudah dicabut oleh Allah Ta'ala. Misuh wis dianggap biasa sebab apa? Kulino. Masuk. Anjir lo anjir. Anak sekarang. Betul. Ini yang terjadi, Pak. Dan Anda jenengan meneng tok. Lah iya dianjir-anjir nggih. Masuk nggih arep pulang nggih? Masuk nggih arep pulang nggih? Karena saya hampir setiap hari berkutat dengan anak-anak, bukan saya guru SMP, jadi tahu persis kalimat yang mereka ucapkan tiap hari. Anjir, teken, dasmu, tekmu itu udah biasa. Na'udzubillah min dzalik. Ini yang terjadi. Kalau ini kita biarkan jauh dari Rasulullah Muhammad SAW. Tanggung jawab kita sebagai orang tua bagaimana? Ngono nek anak guru nyetat kowe protes. Guru ki abot. Nek kowe ora trimo anakmu dijewer disuruh kowe gawe sekolahan dhewe. Kula kadang-kadang gemes kok, Pak. Lah iki guru tugasnya ngopo ngene ra itu, ngene ra itu, ngene ra itu. Ngene salah. Napa meneh, Mbah? Ngapunten lho, Pak. Maka anak-anak sekarang cenderung liar, dia nggak punya akhlak, Bapak Ibu. Karena kita juga kadang-kadang males ngene tak jewer paling andake mboke. Mboke terus ra trimo. Aku dadi wong tua ora tau jewer. Ingat Ibu, ingat Bapak, guru itu ndak mungkin ngetak, nggak mungkin jewer anaknya, anak ora terlalu. Ora mungkin anak nek ra keterlaluan. Lah saiki ngono ngapunten, botol aku aduh kayak wedang putih kon ngombe kancane. Kuwi anakmu tak kandhani. Akhlaknya sudah jauh, Pak. Nek koyo ngono guru ra gemes piye? Oke. Ayo to cah aku diwaki to cah. Oke. Oh. Masuk nggih. Ola please lah. Nek nganti kalau saya dulu sekolah kok nganti dijewer gurune, mulai ngandake pake. Mau jewere Pak Guru ngendi? Tengen. Kiwa. Nek saiki ora, ngopo lek kowe dikapaki gurumu? Gurumu ora cetha kae. Masuk. Masuk betul ya, Rasulullah. Ayo sapa sak ngene iki sing iso mulang anake dhewe. Tak tonton kaya ngopo. Ora usah bahasa Arab, bahasa Indonesia wae. Halo, nanti diajari di bawah ini termasuk binatang yang paling buas. A. Macan, B. Harimau, C. Singa. Anak jawab ibu. Coba, weh ngono kuwi jengkel ora? Oke. Apa weh? Iki lagi basane dhewe diajari M-O mo, T-O to. Mateni mo, Mbok nganti step
Anaknya mur lho. Itu loh yang sering dinaiki papa, kan mama. Ayo sing ra judeg sapa kowe? 5 diambil 4 berapa? Jempol. 5 diambil 4 berapa? Jempol. Judeg, Pak. Di bawah ini peralatan yang digunakan untuk makan, sendok, cutil, serok, mulut. Judeg orang ngono kuwi. Kuwi durung nganggo bahasa Arab, durung iqra, durung ngaji. Maka nyon ngapunten, tugas seorang guru itu berat, Pak. Ojo sok nyalahke anakmu ki ora mungkin dijewer, ora mungkin dicedhot nek ora kebangetan. Ora ana moro-moro guru teko langsung ngene kan ora mungkin. Kuwi guru gendeng nek ngono kuwi. Lah kok keranjingan, Mas. Halo. Ya kowe sing isi wae. Kowe wis sangar karo aku. Iki sesuk dadekke balik kae iki. Masa nggih Bu nggih? Nyontoni akhlake Kanjeng Sidik Amanah Tabligh Fatonah. Nek kula jelaske mboten nggone mboten rampung. Sidik Amanah Tabligh Fatonah. Sidik jujur. Goleki wong jujur sakniki angel. Wis rasa dhuwur-dhuwur urusan ngentut kowe geger, Pak. Lah sakmen iki makdes brebet ngene sudah meneng kabeh. Ora mungkin ngaku, ora mungkin. Badhet tenan iki. Sepele nggih. Ora ana sing jujur, apa nek masalah duit, masalah anggaran, geger. Ora ana sing jujur. Oh nek Pak Wawan ki wonge jujur. Nek ana turane kan keke kula. Makasih nggih Pak Wawan nggih. Bisa diterima? Amanah itu dapat dipercaya. Anak-anak kita sendiri kadang-kadang enggak amanah. Nggih? Nggih. Yang ketiga, tabligh itu menyampaikan kebaikan. Balighu anni walau ayat, sampaikan dariku walaupun 1 ayat. Nek rasa ya ayo ajak-ajak kebaikan. Yuk salat yuk berjamaah, yuk pengajian. Yang nomor 4 fatonah. Fatonah niku cerdas. Ngoten nggih Bu nggih? Mapunten jenengan jangan hanya mengejar ilmu dunia sampai kau meninggalkan ilmu akhirat. Terkadang gini Bu, adik dadi wong tua kadang-kadang bangga nek iso nyekolahke anak nang nggon sekolah sing bayarane larang. Sampai puluhan juta. Wah, cerita wah anakku lho. Sekolah nang kono kan mlebune tok 20 juta. Saiki wis ora kena nganggo buku, nganggone kudu nganggo wis ora etuk nggo buku, nganggone gadget. Bulanane tok 2,5 ning anakmu ra ndek akhlak. Karena hanya cerdas tapi perilaku akhlaknya enggak ada. Mula rata-rata bocah sakniki betul ndak punya akhlak. Masuk? Nek anakmu jauh dari agama, padahal sampe nek nganti jenengan ketekan pati ora butuh cerdasnya anakmu. Ora butuh sugih anakmu, ora butuh derajat pangkate anakmu. Sak kalimat rong kalimat saka Al-Qur'an sing diwaca anakmu bakal nyelametke wong tuwa. Kawitan donya ngantos akhirat. Ngono lho, dene iki penting. Ngono, dong ora? Ora nek mengke pengen lebih jelasnya nanti bertemu di pertemuan berikutnya. Ngoten nggih. Di manggon. Lah monggo niku manut panitia niku lho. Ngono lho. Lah nek ngoten niku manut panitia no, Dik. Ngoten nggih panitia nggih. Kok perkara rego kena dirembuk. Gampang wis langganan. Nggih. Nggih penuh sakniki Bu wong nembe laris sak. Nggih wong sakniki nggih ana rego ana rupa to, Dik. Saiki kan wis ora kaya nggih beneh. Nek nggih men polsek. Pol 50. Nggih. Halo. Cerdas nggih Bu nggih. Sing terakhir
nyontoni ngibadahe Kanjeng Nabi. Kowe salat to kaya lek ndelok aku nggone salat. Kau salatlah sebagai kau melihat aku salat. Kanjeng Nabi salate ping pira sedina sungi? Ping pinten? Kira tahu salat berarti. Tekone salat sedina sungi ping pira ora ngerti ya. Tak lupa tugasku setiap hari, sembahyang wajibku yang 5 kali. Ya Allah pinter. Subuh, duhur, asar, maghrib dan isya. Tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Ngaten nggih. Jadi ngapunten mengenal Nabi Muhammad, menyebut namanya, mengikuti akhlaknya, nyontoi akhlaknya Kanjeng Nabi, sing terakhir nyontoni ngibadahi Kanjeng Nabi. Insyaallah selamat dunia selamat. Terima kasih. Iya Mas. Oke yang berapa? Sampun. Nggih, pun ngoten mawon kandheng wis rampung. Wes iki do ngenteni apa? Apa niki ngangge sop to, Pak? Mboten medasop to? Lah iya. Medasop. Kaya wong digawe wae. Tapi nggih mboten napa-napa, Pak. Sekali-kali pengajian tuh modelnya kaya wong digawe. Dadi kok jamake upet. Mama metu snack, terus sop, terus sego, terakhir es. Bar kuwi dosa kowe. Kok kowe enek pengajian kok sumbangan iki lho. Kowe mau wis tak gadang-gadang dadi mubalik lho. Pun ngaten mawon nggih Bu nggih. Apa yang saya sampaikan bisa diterima? Mengenal Kanjeng Nabi Muhammad, menyebut namanya, nyontoi akhlake Kanjeng, nyontoi ibadah Kanjeng. Insyaallah selamat dunia, selamat akhirat. Amin Allahumma amin. Ala hadhihi niyyah wa niyatin sulihah wa il hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbani shaghira. Wa li jami'il muslimina wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina ya Allah. Allahumma tawwil umurana wa sahih asadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa ilal khairi qaribana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman, imanan kamilan wa qalban shadiqan wa qalban syakiran wa ilman nafi'an wa lisanan zakiran wa rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakatan. Bismillahilladzi la yadurru ma'ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.